Jika kamu lakukan isi sholawat ini akan mengobati hatimu apapun itu. Ya, sholawatan. Rari, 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 rari. Hop. Iku sholawatan apa kok era, era, era. Langsung sholawatan nih. Yowes. Orang usah diringi, iki khusus ngiringi aku, no? Ya. Ya, ayo. Yo nganggo rare rare. Solawatan, rare rare rare. Iku dudu solawatan. Iku berengeng. Oke. Ya. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Ada Tombo ati iku lima perkara ne kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat wengi lakonana. Wong cancoleh kumpulane kaping papat kudu betah ingkang luwe. Maksudnya kudu betah ingkang luwe ki apa? Maksudnya ngene, tombo ati iku limo perkarane. Kaping pisan maca Quran lan maknane. Berarti kan maca Quran saarti-artine ya toh? Ya. Nggih. Kaping pindho? Salat wengi lakonana. Berarti salat apa iku? Tahajud. Salat tahajud. Lakonana kaping telu? Wong kang saleh kumpulana. Nah, wong kang saleh kumpulana berarti kumpul dengan orang saleh. Kaping papat? Kaping papat kudu betah ingkang luwe. Apa maksudnya betah ingkang luwe? Kudu poso. Oh, Masya Allah. Ya Allah. Kaping lima. Kaping lima. Jikir wangi ingkang suwe. Terus. Salah sawi dine sopo bisa lelakoni. Insya Allah, mugi Allah enjabai. Ya apa maksudnya enjabai ku apa? Enjabai. Enjabai ku berarti enjobo kalau tak maksudnya. Boten. Apa? Enjang mari.